kembali lagi dengan channel Ibu Rantau ning Tegal ya. Kali ini temanya cara memisahkan biji kapuk dari kapuknya. Oke, carane are kan are kapuk esi kaya kie dikocet, dikupas, cukuti kapuknya bayang. Nah, guys, misah kayak gini. Bijine kan akeh nang kene bijine. Carane siapke wadah, kayak ke wadah. Telah dia dikoncete ngene. Ngampi resik yo. Resik guang. Terus nggawe kaya iki. Nggawe kaya iki ya. Ditali karet kaya baling-baling. Carane lebokke nang ember. Terus diputer. Wis, jukuk sing mobil. Lho. Wis ora ana bijine kan?